ayo dikiratur tetes banyune mata aku nangis ketiban ondo rondo tak kira prawan bareng tak kawin anake sak kandang pancen aku wis rondo oke aku lima nanging aku seisa dibolak-balik kaya gorengan telo ayo sapi mana larang regane mas anak lima beda bapake angge orang-orang rame wong gawe melu ngomong entuk rondone ompong duwe anak segede kingkong angge orang-orang ora melu gawe melu ngomong akeh mangane penting ndoke akeh tirakane oke oberoke oke oberoke oke oberoke anak lima beda bapake terus usume ngono lho Pak berarti kurang tunjul rago lho Pak bangga oke eling zaman semono maya kawin gandal balap tamune rame tenan nganti sing delokake sing pingsan aku me akeh tenan ento duwe karu-karuan wong sing padha kondangan nganti akeh sing padha ngilangan rawan rondo wae mas yen ngomong enak rasane Nangge orang-orang ora melu gawe melu momong entuk rondo randan empong duwe anak segede kingkong angge orang-orang ora melu gawe melu momong tuku pitik karo anake kabeh mau dadi resikone orang-orang ora melu gawe melu momong entuk rondo andane ompong duwe anak segede kingkong orang-orang ora melu gawe melu momong Aliko akeh mangane penting kok akeh tirakane kata-kata spesial Gai Mas Kipli bukan perempuanmu yang jahat yang salah tapi kamulah yang salah yang telah menempatkan hatimu kepada perempuan yang tidak tepat masuk Paradise Roko Samboyo Putro Ayo walu sama community oke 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 oke